nanti ing dalem mangsa al-ula kang kawitan lek dibalik dhisik dhewe. Nah, faka'an nama kaya-kaya sak temene man iku koroba gawe kurban sapa man badanatan ing unta. Dadi tiyang sing bidal Jumatan rumiyin awal dhewe. Nah niki kaya-kaya tiyang niku wau ganjaran niku kaya kurban unta. Ini ganjarane tiyang sing bidal pertama kali teng masjid pas Jumatan niki kaya napa kurban unta. Waman utawi sapane wong iku roha kok lamun budaran sapa man fisaati ing dalem mangsa asalnyati kang kaping pindho fataan nama kaya-kaya sak temene man iku korroba kurban sapa man bakorotan ing sapi. Tiyang sing bidare nomor kali maksudnya di waktu kedua niki kaya-kaya tiyang niku wau kurban sapi. Waman utawi sapane wong iku roha kok lamun kurban budalan sapa man fisangati ing dalem mangsa asal lisati kang kaping 3 niki di waktu ketiga ya fakaan nama kaya-kaya sak temene man iku kurban sapa man kabasan ing wadus gibas akrona kang berangkah apa sumune. Nah niki lek yang sing bidal di waktu